caping aja ngawah to Mas. Oh Mas. Oh. Mas aja ngawah Mas. Nek penak iki ya, Mas, nek penak iki ya sawerane. Ngono piye? Kowe iki ngisi-ngisini. Aja ngono. Lah ngapa to? Saru, ora. Piye sing bener piye lho? Sing bener ki aja ketok ngono. Lah piye? Lek ora mentolo lho kuwi, lek mentolo ya mbuh ra disawer. Banyu